Walah. Sandalan di, Sandalan. sandalan. Kak. Iji antri. Iji antri aku apa nyoteng kono? Enggak kowe antri mae. Ku gentinan. Bu tuh si antri kula tak mriko mawon. Pantai guys. Ya kok masuk. Lah dek ndi? Kok numpakku ya? Numpakku. Wah, wedi. Fotokno ya, Kak? Ya, Kak? Kak, fotokno. Gimana piye Mbak ceritane? Aku ki gak ero-ero wis rono mbek Yopan ijek klambi dawa sono lepis dawa. Iya. Posisi gak salimi iki sik nek pengen kecek to nek. Kok bareng aku. Iya. Rakati langsung dulu sampai ke tengah. Ati ki rantek aku tak wani-wani terus gila mbek nek. Gen sesuatu. Terus? Iya. Iya, iki lho anu iki mbak sepatu teh. Oh ya sik ya sing nyuting sing nulungi lho sapa cara mono. Atiku entek guys anakku mau nek melayang nyawane piye. Ya Allah, jantungan aku sampai neratap, temenggengen aku. Kok balenine aja dibalenine pen. Oh sik kalang kowe. Aku nek dijak-jak ngono ki lho guys, aku makane ki asine wegah. Nek ngejak metu-metu ngajak jalan-jalan ngene iki. Kelakuane iki lho. Ombake iki gede, ngerti dhewe. Ombake iki gede, iki gak kolam renang, iki ki laut besar. Pantai, dindo pantai ya. Pantai laut men. Wis kaya segoro. Ora kolam renang. Ora enek sing wani ning tengah-tengah kono. Nah, gede-gede pinggir-pinggir tok lho ya. Gede iki lho ning pinggir kene kuwi nganggo pelampung. Ora nggo pelampung lho, ombake gede. Nek kegawa ombak piye? Gak teko tengah kono. Kalau malah gede ya. Emang aku hewel rasane kok entek atiku, sumpyah rasane. Atau nek kelep piye, Mak Mang? Cara mono. Kok sing ngenteni Deni aku. Wong ejek ngono. Aku ku lho kadang mbok piye. Kok iso hewel rasane. Iki nek kelep nang tengah kono ya ora iso digoleki ya, Mak. Iya le. Ora iso wong kon goleki. Wis kelep digulung ngono. Wis gelep, Mak. Wis digulung ombak ning tengah. Ketok slep terus renekno kok renek oleh. Ora enek oleh panik aku mang. Kono piye rom? Bocah muncul. Ora aku bocah kuwi mang wis ngene, Mak. Heeh. Aja mlebu ya. Wong ning tengah kono, Mak. Pasane iki koyo gede to. Dikira kolam renang, Bombo. Iki anu lho nek jeneng gedhong. Iki laut. Iki nek kegawa ombak teko tengah gulung-gulung sapa kon nulungi? Ora nek ora temok. Sapa kon goleki? Oh, ya kan ning pinggir kene berarti ndek. Yopan ning pinggir kene mokan. Per iki ning tengah dhewe sing kono, wong gede-gede dhewe ning kene. Pasane klo, kok ndek klo. Lah ndek renang ae terus, renang. Ngono anggite sawangane yo. Dikira kolam renang, Bombo. Entek nyawaku, Mbah, sumpah, Mbah. Mbah, nyawaku, Mbah kowe ora aku mah ape nangis. Nangis banyu kok dikene lep ngono pari ra ketok. Wis ora ketok, Mbah Mang yo. Ora dhewe kowe Mang. Nek kok langsung selamat tunggu tunggu enggak tadi. Rasane ki anu koyo dangdut kalau ayo itu dah. Ayo Rano. Ayo Rano. Oh. Ayo Rano, lihat kan lo. Ya nanti tak beli no. Ya kan ke mana bawah. Mau tak atur ya wis. Gereh. Yo selamat bisa Srono. Selamat ikan seperti itu ya. Ayo tak ono
Goyak. Baleni nek wis ora nggawa klambi. Kowe sing akan manjegur nganggur sapa? Iku ki apa permen e? Ya. Iya, aku tak tukono nang online, wis tak tenang. Online. Dulu aku disorok Davin. Iya. Wis ora usah nganggo ndas sumuk. Alah ya Allah, segere. Cekali Kak. Ya. Alah lah iya. Alah cocok mawon nek anu cah cilik, Pak. Heeh. Nah. Wis tak golek nggon le, sik dan duduk. Cek tenang. Aduh. Heeh. Niki kula 3 tambah setunggal, Pak. Ini pas ke papat. Dari papat nggih. Dung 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 dung. Dung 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 dung. Aduh, per atiku coplok parapenan bal. Ini aku sing seneng ngono, apen kudu ndoprok ae aku. Aduh, per. Ngelangi iki aku ki wis abot kabeh. Lagi amit, nggih. Ayo. Iya. Ademan. Tahan, gak apa-apa. Nah, ya. Ya ambil tambah nih. Aduh. Sebelah. Aduh, kena iki. Alah, makan besar. Awas lo. Lingkas Kak, lingkas Kak. Kak. Walah, dik mau peri ning kono ya. Nek tak foto. Kene. Ya. Ya tengah pasar delaman. Wes nang pinggir-pinggir ae. Ya. Gimana, Pak? Oh, enggak. Walah. Ya Allah lah gulung-gulung. Ayo. Enggak boleh. Aja seneng-senenge. Trauma.
foto yuk. Terus kadung teles sih aku. Amoh. Kok teles ya wis? Yo. Ambil awasi putune mak, aku tak konten mak. Anakku teko pendopo kono mang lho. Piye kowe? Gak nyawone. Numpak bebek. Numpak bebek. Ya, jane kono ae mbak. Wes anteng. Gak duwe kok nek saline entek piye anakku? Tuku. Apa? Numpak kapal. Nah, iya. Mak Rene no. Rene gak apa-apa, angkat. Oh. Kak, kalau melak kalau. Dang melak. Ikut. Cekelan pin. Cekelan. Dia. Piye ki? Bisa meneng anak wis serap. Sampai di belakang. Langsung, Mbak. Kamera 0,5 pakai gurih. Iki 0,5 ra ketoki. Oke, guys. Ora. Mati Balik. Makanya ya, Bang. Yo. Itu iki. Aku sing nek kowe. Kok aku medun tak syutingno sik. Lah ora ketok iki. Enggokno aku tak syutingno. Lah. Wes. Gak usah medun, Par. Kowe iki apa engko? Ayo, mah. Ayo. Mah. Ora nek kerang. Enek. Aduh, blur gambare. Teles kok. Lah kae. Aku pengen nyetar mas, kayak mas Pino nih keren motor tren. HP-ne Nyetar motor tren. gak iso. Aku bisa. Kowe rasa kemeletak. Hah? Aku ra iso kok kok gentenan. Nah ya piye? Pak, ora iso kok aku ki. Ayo. Aku tak numpak dhewe aja men. Iya. Awas mire. Kayak motor Ya, ngguri sik. Nak, anak no. alangi. Iya masukno kono. Peluk. Wes. Ayo. Adek. Awas. Nah, terus. Ya. Ayo dan Pak. Mana ngarep? Remnya biasa. Itu lagi. Anakku mati lagi.
kurang terbiasa. Hmm. Tiga minggu aku. Mana Pak Tren? Biasa Pak iki PR satu-satu. Ayo. Gantian. Mama. Nyetor iki ae. Iki carane. Mana gocek Mas Pino? Kalau gocek Mas Bino. Dah gocek. Udah gocek kau. Cepet. Alah cepet. Kena ala Mas Pino. Saya dimarahin. Kene Kak, apik ya? Yang sana. Wes kene. Gak iso. Iso. Gawa kabeh. Tangane sengkene lho, sing kene. Oh, ndel sunten. Oleh sampai saja. Sampai amo. Aduh. Wah, Pak, remo, Pak. Aku menggo. Ana motor ning ndi menggo? Karep terus. Ning ndi? Terus. Biasa. Kayak ada-adanya bojoku ngono, Mbak. Enggak, terus. Wes kene jos. Menggak, engko menggak. Netu api odong-odong. Goyak kayak minggu. Saya penting seneng hati. Oh, ternyata kok kono-kono. Ayo goncengno tuwekan, Mbak. Oh, sesuai iso, Mbak. Pinter. Apa minggu deh? Mana megak kene? Nih. Aduh. Iya iki, aku medon. Langsung munggah. Kanu masuk aneh. Wes. Wes. Pan, ayo buat para. Buat para. Pari. Ayo numpak si anakku, dengan ulo, Cuk. Tapi jane sing ora-ora. Pari. Ayo. Pari celuk. Mampleng. Ayo numpak. Tadi Bang, kowe nakal kowe. Dolanan ulo. Lah, sunake. Kon nek tengahne Den. Ora nek sing ngawasi tuwekan do ning jero. Bocahku iki wis iso genjret kok kono-kono wis iso. Puter kene bebek terak nanti kok nek iki pol di pole. Ono isek. Ono je, aku penasaran. Iya dalah. Lihat di luar pengisar. Dhuwur rek ngisor apa nerak wong. Aku kayak keblambek kene gak aku ning arane. Alah jebret. Kayak nggawa montore wawan wisan. Wah, abot tuh tapi. Untuk seimbangan tangane kudu kuat. Alah jebret. Alah. Coba. Nenggak kene ya. Ya. Tuwekan pe digoncengno malah ning gone anu. Ning ndi? Ning dhuwur bis.
wegel Den. Wes tak laran sik. Keren dia. Oke kok. Trail kayak motor. Iya, teras. Enak pulang. Bojonegoro. Si atur kono lho bar liwat. Anu. Halo. Cek pas kono kok kono. Ora wong. Anakku nek kene anakku sing anu. Hari iki serang nek dianune. Nang ndi kok nek? Awas bisa kena ya. Nanti pindah. Ini file ya. Alah. Ombak gede. Alah, berat kan. Tak golek anakku Den aku. Aku ki Ferry Den. Kalau gak ono Ferry ya. Anak Ono. saya atiku ora tenang kok. Wis ah. Mbokon terus ae.